Tetes teng mriki diterangno waskuris marabbika. Tetes wingi diterangaken ya ayyuhal muzammil qumil laila napa? Illa qalila. Tetes wingi bakas bentuk ibadah ingkang rupi qiyamul lail nggih, eling-eling nggih. Wingi bakas ibadah sing bentuke qiyamul lail. Ngene iku sujud ning wektu dalu. Nggih, eling-eling nggih. Wingi bakas ibadah sing bentuke sujud ning wektu napa? Bengi. Kau Rasulullah pertama kali dakwah niku diutus Allah kan sujud utai kan qiyamul lail. Gini ku sujud sungkem neng pangeran neng tengah nopo bengi. Gini sebagian ayat disebut tataja fajunubuhum anil madzi iyadu narobam khawfau watoma. Cara pujiane wali songo tombo ati termasuk melek nopo dalu. Lawingi kula terangaken bentuk ibadah. Sing liyane ibadah mahdhah. Nggih, ibadah mahdhah kados salat sujud. Niku piye wae dilakoni wong fasik. Kula bolak-balik matur. Sampeyan sedekah lomo, nggih memang baik. Tapi wong fasik yo nglakoni sedekah. Antar WTS, antar gento, antar lonte yo sering utang-utangan dhuwit, yo sering kek-kekan dhuwit, kek-kekan pakah. Wong kafir-kafir kuwi dadi donatur-donatur. Lah sebab iku sing iso mbedakno saleh mbek rasul, iku masalah ibadah-ibadah mahdhah. Sebab iku Rasulullah ditekakno kumil lailan apa? Illa qalila. Nisfahu awing kusminhu napa? Qalila. Ngene iki jamaah sing tesih ngandalo ibadah-ibadah kados sedekah, kados zakat. Itu memang baik, akan kita lakukan sampai mati. Tapi itu satu ibadah sing wong dolim lah nglakoni. Sama nak delok film-film Cina. Antar gangster yo koyo apa lho ya lebek kancane nggih mboten. Paribasane sing lanang mati, randane dirumat kancah kancane. Saking sosial. Antar bajingan, antar preman-preman ning terminal nak mbek kancane loyale ra karuan, lomane gak karuan. Demi kanca wani mati, nggih mboten. Tapi kalau kita soleh bener, itu termasuk ciri utama wong soleh khasnya pangeran nopo purun melek dalu purun sujud ning Allah Subhanahu wa taala ning wektu nopo dalu. Mergo iku satu perilaku sing wong fasik gak ngarah nglakoni. Eh, mung kowe soleh mbok nglakoni mbok ora. Sebab itu tenggene surat Furqan ketika Allah nyipati wong-wong apik termasuk sifatnya nopo? Walladzina yabituna li rabbihim sujadaw waqiyam. Termasuk wong apik walladzina lan wong akeh yabituna kang nginep suwengi-suwengi sapa wong akeh. Mabit nginep ora sekedar sak rakaat rong rakaat nganti nginep. Oleh nginep mbek pangeran sujadaw waqiyam. Hale sujud lan hale qiyamul lail. Karena apa itu tadi ibadah liyane qiyamul lail itu satu bentuk ibadah kados lomo zakat sosial sing wong dolim lah nggih nglakoni gentul lah yang nglakoni tapi nak qiyamul lail buwangi bengi ra ana wong ro suci lho nak istighosah cek gampang lakoni diundang ning pangdam kodam ning lapangan SBZ teko gubernur teko cek iso sampe mbok nangis ning lapangan wong didelok wong ah akeh. Okay. Ini dhewean nek ora ana sing ora ana sing ngelem, ora ana sing ngundang. Mok murni tertarik mek keterpanggilan jiwa ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi tata jafa junubhum anil madzi faktore mok yatu narabhum khaufau wa tama. Dadi tekane ora krana diundang bupati, gubernur atau SBC, tekane krana yatu narabhum khaufau atau ma saking wedine ning Allah, saking tomae ning Allah. Kula nu modern, cara berpikir saya modern. Tapi saya itu berusaha nganti sak niki nggih qiyamul lail. Meskipun tak modern nih, tak akali kula cah modern. Kula nu mesti ndek kopi sing tak senengi ya, jam dulu nggih. Kula nu gak ada LPG. Padahal kula nu rapati sugih. Ya tak niati nek aku nggih kopi ben gampang. Jadi nah daripada tahajud rata elmoni mbek wong ngapangep malah ngenyek pangeran atok ngopi sik. Nggih ngopi aja ngopi nembe tahajud. Lah yang jelas kan istihad saya demi tahajud. Ya karena itu tadi kula bolak-balik matur, energi ni wong soleh sing khas niku qiyamul lail.
sampai Imam Syafi'i, Imam Ghazali riyen ngapa lebet kan faman talabal ula sahiral layali. Nak sing kepengin mulya melek bengi. Paham ge. Dan melek bengi sujud iki sing ben sing dadi titenane malaikat ning ora-ora mahsyar. Ya niku simahum fi wujuhim min asaris sujud. Ora ana ning gone Quran simahum fi wujuhim min asaris sedekah mboten enten. Mergo sakake-ake sedekah sampean ora akeh wong barat. Nggih mboten. Sampeyan nyumbang tsunami mboten? Ah mboten. Wong barat nyumbange kuatah ka? Kadha-kadha. Saaki-aki sedekah koyo Islam akeh wong ka? Kafir. Napa jek sedekah kuwi elek, Gus? Yo wong Islam ben tetep sedekah, tapi tetep kalah akeh ambek wong dolim-dolim. Kowe wani mati demi kanca, ora gak wani. Jajal preman-preman terminal. Wani mboten? Kendel di, belani kanca wong saleh ambek wong dolim. Kenapa wong dolim? Maka kendel nekat wong awur nomor loro jelas kan kendel. Iku nunjukno amal-amal sing kaya sedekah zakat rawan dilakoni wong dolim. Sebab iku ulama fikih darani ngene iku ibadah ghairu mahdhah. Menawa cara fikih ana ibadah mahdhah artine murni satu ibadah sing kontrake mbek pangeran kados sujud, salat, wiridan. Nomor loro ibadah ghairu mahdhah. Kaya lomo sedekah. Lah ketarane piye? Gampang ketarane. Kok sedekah kan sae, Gus. Tapi kok darane kowe rumanto jajal lah wis kok sedekah ning rondo terus. Awal sangka selingkuh rak lomo. Ya lho fair ae. Jare sapa sedekah apik? Awal kok selingkuh kok lomo ta medhit? Lomo. Mane bener lapak dhisik. Ora diarani wiru. Mantap. Awal kok suarane kiai jadi kiai murahan gara-gara bupati men sedekah. Akhire adol fatwa keulamaan. Mergo sering disedekahi bupati. Akhir institusi agama didol. Berarti kolomo apa ora lomo? Lomo. Riter utawa menang-menangan ya kolomo. Kue nak wis duwe buruh, sering sedekah, sering ngekei. Apik. Tapi nak kesusupan setan rata-rata terus metu otoritere, metu Firaun. Kue ra melok aku ora gak kelar mangan. Ketoro kan Fir'aune umat. Padahal kita di akidah tiap wa ma min dhabatin fil ardi ila ala wahi napa rizquha. Tapi ketika kowe sering sedekah, sering nanggung uripe, rak terus metu Fir'aune. Pira-pira kita rumat, cara rata rumat ora kelar mangan. Berarti akidah sing salah iki berangkat ke sedekah apa ora sedekah? Ke sedekah. Mulane diarani ibadah ghairu napa? Mahdhu. Yo kula nganti sakniki sering sedekah, tapi kula lali. Tanya jarak lali. Yo ora roh sing tak kei sapa terus. Dadi kula nggih sering ngekei dhuwit santri, tapi kula lali. Mergi ngene iku, kula sadar iku secara fikih darane ibadah wiru napa? Mahta. Lah akibat sing fatal nggih selingkuh niku. Ha wong lanang-lanang sing sering sedekah ngeri lho. Pacaran medhit ora pati ekstrim. Pacaran sing lanang lomo bae ya. Mergo kompensasine jaluke sing ora ora. Lah nek pacaran sing medhit ae, ben jalukane ora aneh. Aneh-aneh tambah akeh oleh ngekeki tambah jalukane ekstrim. Ya mulane pentinge kena apa Nabi Muhammad pertama dakwah kok ora dikon sedekah, tapi kumil laila napa? Illa qalila nisfahu awing usminhu qalila. Wis separo wengi cek kurang jare pengiran. Kiamul lail separo cek kurang ausit alaihi. Nek iso luwih aswarat tilil Qur'an apa? Tartil. Mun gini iki ngadepi Ramadan. Mulane saiki kudu kono salat lel. Tapi aja kaya NU anyaran atau Islam anyaran dadi gerakan salat bengi. Kudune musolane. Lah ora dene gelo lah iku malah ngibadah jadi kok pengaruh-pengaruhan. Padha-padha kiamulal kok digerak-gerakan terus tujuannya bene musolane dekne. Nek ora gel gelo lah ibadah malah uring-uringan. Ora sida mahdo wong uring napa? Uring dijak apik ra gelem. Ayo ki ya nyaran. Gelem ora urusane. Wah, ngene iki sirine kena apa sak niki wonten istilah napa wadzkurisma rabbika wa tabattal ilaihi napa tabtila. Dadi ilaihi cara bahasa Arab ila maring. Mergo sujud itu jelas maring Allah. Nggih, sujud itu mesti maring Allah. Dewe nak sedekah, sedekah iku rawan undat-undat.
ini wah misalnya kowe pertama ngekei ikhlas, kedua ikhlas, iku ra gak ana apa-apa. Bareng ketok ayu kowe metu nafsu wong. Utawa buruh ketok brengkel kowe ketemu Fir'aun, umat Fir'aun. Jadi kowe ngekei buruh. Pertama ngekei 10.000 apik ae. Bareng mulai buruh mulai brengkel lah. Kono brengkel lu salah. Wong sering di sedekah kok breng. Tapi akhirnya kowe luwe salah. Mergo terus kowe umat Fir'aun. Tak kakek jebule ra tau diri. Kowe pira-pira tak ruban, ra tak ruban, ra kelar mah. Mangan. Kono dosane mok brengkel desa cilik, kowe dosane ngrusak aki akidah. Mulane Quran iku masalah sedekah barang sing dianggap sepele. Sekali salah sidik ngendikane pangeran la tutilu sedekahatikum bil manin apa? Walada. Sekali salah sidik ganjarane dihapus. Entek. Sebab iku sedekah, ganjaran sedekah iku paling murah. Gampang tandingane. Sebab iku wonten qaulum ma'rufu wa maghfiratun khairum min sedekati yasbahuha napa? Ada. Dadi omongan sing apik luwe apik timbang sedekah bar diolok. Ora ya kowe mau pira-pira kowe tak rumat, cara ora tak rumat ora ono sing ru rumat. Mulane sakniki sing ditektir sugih, sing ditektir diburo iku nek omongan sing ati-ati, iku cobane se setan. Iki nek sedekah iki sedekah memang baik. Tapi ya wis tokno pengiran titik. Sehingga sedekah iki to iku koyo cerita-critane wong saleh, wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatimau wa asira. Innama nutimukum liwajillahi la nuridu minkum jazaa'u wala syukura. Aku ngekei mangan krana Allah. Aku la nuridu minkum jazaan. Aku ya ora kepengin diwales, ya ora kepengin dimatur nuwu nuwuni wala syukura.